nyambut gawe nganggo lapi. No. Enek pedagang entuke duit kulaan sewu didol 1200 bati sak. Petani bercocok tanam panen didol sak. Pak polisi ngene iki entuk gaji kon negara sak. Lah nek dagelan iki nyambut gawe modale mung cok. Cangkemmu. Bisa nyotot nyotot nih. Modale modale ya mung cangkem. Lah cangkem iki nek mung gugule iso banyol, iso nyanyi kaya Mbak Soimah, iso sampai Amerika. Suara ini anugerah dari Allah. Dagelan ya ngono kaya percil yuto engki. Kae kabeh anugerah teko Allah. Lah nek kowe wis dianugerahi iso ngomong ngono, cedhak karo pondok pesantren, cedhak karo kiai, cedhak karo Gus-gus ben dilurusne. Rumangsamu lo angko nek ora disuwanke pondok nek ora ngaji nek ora entuk pituwahi para kiai astagfirullahaladzim dagelan karo penyanyi karo ngene iki nek mati sing bosok cangkeme dhewe ono lu tenang kuwi ngene kok jur bosok cangkeme jenengan iki lho mbok yo mati ora bosok ora ngedeni ayo nek wonten bosok njur cangkeme sing jenengan iki meden-medeni lho kira-kira lan nuwun sewu lho Gusti Damak ora kok mintere ora wong saya yang ngaji ning kiai-kiai sepuh ngendikane nek-nek jamaah koyo ngene iki malaikat iki teko kabeh nyatet kowe kuwi dadi kowe iki lungguh tok wis barokah ade iki nek malaikat kecil lho tenan kuwi jam 4 ngadepi ngasar ke enek masjid kuwi kirok buat terpenak malaikat nang gulung kene cah remasa kok kirok apik wis bareng ngedukne rahmat barokah tit malaikate bali kecile dikira cakriyo marah-marah mayare tit ciri malaikat kali karo wong ya teko bahaya ta jadi malaikat barang iki kecile awakmu yang ngono makane nuwun sewu Gusti Jam mohon izin nuwun sewu cakep aku lagi iki los-losan yo ngene iki nuwun sewu saya mubeng mulai kos ya mau lho mah mubeng neng sengon ya mengko yeah. Iya wong kaya ngene bareng tak pikir ya Allah lah iki pura latihan mabit bar jumroh bar neng Arafah bar doa Arafah geser ke Mina neng Muzdalifah kuwi jutaan umat iki lungguh ngene iki dengan nanteng dengan luar biasa dengan doanya sendiri-sendiri lah sampai iki ya tak dungane wis latihan mabit ning Muzdalifah insyaallah iso haji kabeh haji kabeh amin kok ra raket po rumangsamu yo kerja labung kaji ya Allah al-fatihah yo ra teko-teko kowe ra kerja kok jam saya selalu ngajak para seniman supaya cedak dengan pondok karena ya itu tadi semuanya itu lebar ngendikane Gus Dur sak caten orang yang paling sulit itu nebar katresnan
ketresnan itu selalu cinta pada siapa saja, sama dengan memanusiakan manusia. Memanusiakan manusia, nebarkan kasih sayang. Apa ki? Lali aku jenenge kene iki apa ki? ST-nya aku lho. Wis kono karepmu ora patek cetho aku. Saik. Ya syukur nek kowe bodho eling kabeh ngono ki syukur. Aku yo ngetes kowe kowe jane mudeng ora. Saya belum tobat, insya Allah, karena saya melihat fenomena yang ada terjadi ini luar biasa. Ini keseimbangan alam dengan hiruk pikuknya dunia politik, muncul Gus Hijab sebagai penyejuk bangsa Indonesia. Dan satu perkara pengko pinter yo karepmu dadi garangan karepmu, namun kita harus saling menyayangi, saling mengasihi. Watak lagu lan lagiane Gus Hijab memanusiakan manusia. Iki ajaran ahli sunnah wal jamaah. Jeregis Gus Dur gitu aja kok. Wis mah genten kowe mah. Danduk Dino sang pandang isi perawan turung tau ketemak ila dalah suang kulali Indonesia meminta sedikit loberan barokahnya supaya kita bisa tresno bekti yang wong tuwa putri Allahumma bekti marang bobo biyunge kasih ibu nganggu